pusaka usik ing rasa ati bisa menehake Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para sutrisna ingkang minulya. Selamat pagi para pecinta Teguh Rahayu Slamet Channel ingkang minulya, dimanapun Anda sekeluarga berada. Semoga pagi ini panjenengan sekeluarga tansah selalu mendapatkan anugerah yang sangat agung, lebih agung, dan selalu ditingkatkan berkah keagungannya oleh Gusti ingkang Maha Suci, Tuhan yang Maha Esa, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan semoga panjenengan sekeluarga kita sedaya sami tansah pinarengan anugerah ingkang agung arupi kenikmatan, sehat walafiat, tidak kurang suatu apapun, khususipun kenikmatan rasa tentrem dan nentremake datang gesang kita sekeluarga. Mugia sedaya kelawau saged nambahi rasa syukur kita, rasa eling kita saya kuat dumateng Gusti ingkang Maha Suci, dumateng Gusti ingkang Maha Kuwasa, dumateng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan semua kenikmatan yang terlimpah kepada kita sekeluarga itu kita selalu bisa mensyukurinya, minimal dengan melafadzkan, mengucapkan kalimat Alhamdulillahirabbil alamin, puji syukur dumateng Gusti ingkang Maha Kuwasa. Para sutrisna ingkang minulya, untuk pagi ini Kukuh akan menyampaikan satu tema, yaitu kawicaksanan lan panguasan nipun Sang Rama Putra. Mugia tema yang akan kita bahas, kita kupas di pagi hari ini dengan tema yang Kuku sudah aturkan, akan bisa menjadikan tambahnya rasa eling kita dumateng Gusti, dumateng ingkang Maha Suci, dumateng ingkang Maha Gesang, ingkang Maha Urip, sehingga kita saged tetap anjagi tugas kita wonten akarya gesang wonten ing alam donya menika, tansah anebihi tumindak ingkang luput, tansah nguncaraake kawicaksanan, tansah nguncaraake panguwasan, sehingga tumindak lan tuminduk kita wonten ing alam donya menika tansah saged anggayuh katentreman lan saged anebar katentreman dumateng sinten kemawon, pepadha gesang, pepadha manungsa lan pepadha makhlukipun Gusti. Pramila para sutrisna ingkang minulya, sumangga kita nata niat kita, jernihaken penggalih kita, jembaraken dodo kita, ngapangaken penggalih kita, lan ngalusaken rasa jati kita, kagem miwiti mempersiapkan diri untuk mengupas tema kawicaksanan lan panguwasan Sang Rama Putra ingkang dados tema edisi episode 028 menika ing salebete taun 2020. Mugia tema kita ingkang badhe kita bahas awal hingga akhir mangke saged tetep jinangkungan
kuncara suci langsung saking Gusti ingkang Maha Suci, langsung saking Gusti ingkang Maha Kuwaos, langsung saking Allah Subhanahu wa taala, sehingga dalam pembahasan awal hingga akhir saged numata ngetesaken manfaat miguna lan mahanani bilih hasil tema ingkang kita kupas mangke kita terapaken wonten tumindak gesang ing alam donya nyata menika. Pramila kados kala wau kuku imutaken monggo kita nata niat jenengaken penggali lan jembaraken dodo serta ngalusaken rasa jati kita. Para sutresna ingkang mulya, lemai tema ingkang badhe kita bahas menika estu untuk kalian menawi kita kagungan pitakonan mekaten. Kita menika penghayat selaku putra Rama. Inggih menika penghayat laku kasampurnan urip, penghayat laku kumpul nunggal suci utawi kunci, penghayat laku wahyu eka buwana panca gaib. Ateges kita menika sampun berikrar utawi yakin madhep mantep tetep nindakaken laku kasampurnan urip, laku kumpul nunggal suci, laku wahyu eka buwana, wahyu panca gaib. Inggih menika dados tekad ginebengan kita nglampahi gesang wonten ing alam donya. Lah, wahyu eka buwana menika ingkang membawa atau yang memberikan kepada kita selaku putra adalah Rama Semana selaku priyanten pinilih ingkang pinaringan wahyu dimaksud. Nah, pertanyaanipun, kita ini panjenengan kula sedaya lan sedaya para sutresna menika termasuk posisinipun sebagai penghayat yang masuk lingkaran ring 1kah, 2kah, atau 3kah, atau dan ring sekiankah, atau sipun menawi kita pilah ring setunggal menika ateges kita menika penghayat langsung yang nate nemahi sugengipun Rama Semana, ateges kita langsung mendapat ulang wuruhipun langsung saking Rama Semana piyambak waktu panjenenganipun tasih gesang utawi tasih sugeng. Ataukah kita ini masuk ring duanya, atau kalau kita istilahkan supaya mudah ditangkap dengan pemahaman, kita ini generasi keberapa selaku penghayat, ataukah kita ini murid setelah murid langsung atau menerima kunci dari para bini sepuh yang langsung menerima kunci dari wekdal sugengipun Rama, berarti kita masuk generasi ke-1. Ataukah kita masuk generasi yang kedua, artinya kita menerima kunci, bimbingan kunci ini dari generasi 1 yang notabene menerimanya dari bini sepuh yang pernah menerima ulak wurung langsung selama sugengipun Rama Semana. Ataukah kita generasi yang kedua, ketiga, keempat, dan bahkan generasi yang kesekian? Nah, kalau sekarang ini masuk tahun 2022, berarti kita ini sudah tidak menangi sugengipun Rama, inggih menika atawis Rama Semana menika kunduripun bali sampurna menika kelak dhateng alam kelanggengan menika kinten-kinten tahun 80 pinten nggih. Nah, berarti minimal kita itu sudah lebih dari 40 tahun dari setelah Rama Semana kundur wonten ing alam kelanggengan. Artinya kita ini umat yang generasi kesekian. Nah, pertanyaannya, generasi-generasi yang kuku masukkan itu apakah tidak mempengaruhi kualitas kita laku kasampurnan? Artinya pun kalau kita contohaken ajaran awal yang menerima Rama Semana, tentunya Rama Semana yang
mempunyai kualitas karat 100%. Artinya semua pasien bisa langsung ditemai oleh panjenenganipun Rama Semana. Semono ugi bilih wonten pini sepuh yang nemahi tasik dados generasi yang pertama, akhiripun nemahi semenjak sugengipun Rama Semana, insyaallah panjenenganipun tasih saged minimal nyerap pemahaman dan kualitas untuk dilakukan atau ditumindakkan ajaran tersebut saged bisa terserap sampai 80%. Nah, pertanyaannya, kita ini generasi yang keberapa setelah kepergian utawi kondur ing alam kelandanipun Rama Semana menika? Nah, itu yang harus kita pahami. Kenapa kuku harus sampaikan ini? Karena saat ini banyak sekali para putra Rama yang mulai saketnya berlebihan, fanatiknya berlebihan, sehingga itu akan menjadi tahanan ingkang khusus tersendiri. Kagem napa? Kagem nyengkuyung tanggung jawab moral bakti kekadangan, abdi kekadangan para bini sepuh, yang sesungguhnya itu adalah beban moralipun para bini sepuh yang harus bisa memberikan kuncoro ada makna artosipun menjadi pepadang bagi penghayat baru maupun kadang enggal utawa putra enggal. Supaya apa? Awal untuk menapai menjalani laku menika saged lanyah. Kuko menawi saged nyuwun izin badhe ngaturaken, di semua ajaran luhur, baik itu ajaran luhur yang dibawa oleh para sidik waskita pinilih yang karena laku, ataupun ajaran luhur samawi yang berasal dari sidik waskita pinilih yang notabene sinebut Nabi dan Rasul. Kalau pinilih yang sinebut Nabi dan Rasul, beliau-beliau itu menerima wahyu tidak mencari, tetapi karena dipilih. Tetapi kalau ajaran luhur yang diterima oleh sidik pinilih yang karena laku, itu berarti bukan Nabi dan Rasul. Kalbu priyantun pinilih sidik waskita. Kalau Nabi dan Rasul memang beliau itu dipilih tanpa laku mencari. Tetapi kalau bukan Nabi dan Rasul, pasti dia menerima wahyunya dengan cara laku untuk mencari, goleki wahyu. Padahal sesungguhnya kesejatian itu wahyu selalu mencari wadah yang suci dan bersih, dan itu hanya dimiliki oleh para Nabi dan Rasul. Makanya Nabi dan Rasul itu tidak mencari, tetapi beliau-beliau itu dipilih langsung oleh Gusti Ingkang Maha Suci, wahyunya yang mencari beliau. Jadi dalam konteks ajaran luhur itu suka tidak suka, mau tidak mau, memang harus dipilah seperti itu. Ajaran luhur yang samawi dan ajaran luhur yang dari pinilih sidik waskita selain Nabi dan Rasul. Apa bedanya di situ? Kalau Nabi dan Rasul itu beliau tidak pernah laku untuk mencari wahyu, tetapi wahyu itu yang mencari beliau, memang karena dipilih mulai sejak lahir. Tetapi kalau sidik waskita, beliau bukan Nabi dan Rasul, tetapi karena punya laku suci, maka beliau akan menerima wahyu tersebut. Nah, pertanyaannya, di laku wahyu Panca Gaib, wahyu Eko Bono itu termasuk ajaran yang bagaimana? Nah, kuku nyerahkan dumateng panjenengan secara pribadi, sumangga keyakinan panjenengan, karena itu wilayah pribadi. Tetapi yang kuku perlu harus aturkan, perjalanan para penghayat
bukan para penerima wahyunya, para penghayatnya biasanya, atau para umat. Saya setelah sepeninggal pembawa ajaran biasanya pasti akan terpilah menjadi minimal 2 yang kuku mau aturkan. Yang pertama, kalau kita kaitkan dengan lagu Kasampunan Urip, inggih menika penghayat atau umat yang fanatik berlebihan. Ini kuku pakai istilahkan adalah golongan yang saklek, yang tidak bisa mengkuncorokan kawicaksanaan dalam unan kunci maupun panguasan dalam salebeting unan kunci. Apa itu kawicaksanaan? Arti hakiki dalam unan kunci kuku sering mengulang-ulang bahwa dalam unan kunci itu makna yang paling krusial adalah 2 makna tersebut. Untuk menuju akhirnya itu minta luput ini harus punya bisa jangkau 2 makna inci dari kunci ingin wicaksana dan panguwasa. Nah, makna hakikatnya wicaksana itu kemampuan untuk menjangkau kebenaran yang hakiki, kemampuan menjangkau kebenaran hakiki. Sedangkan penguasaan itu adalah kemampuan untuk menjadi pelaksana kasih dan sayang, ulas dan asih kepada apapun, siapapun, dimanapun, kapanpun, dan bagaimanapun, serta situasi, kondisi apapun. Kalau 2 itu sudah dijangkau, dicapai, maka secara otomatis dia punya kemampuan untuk nyernakake semua tumindak ingkang luput. Nah, dalam patokan semua ajaran luhur, baik yang samawi maupun ajaran luhur yang dibawa oleh Sidik Waskita, selalu sepeninggal pembawa ajaran pasti akan terkategorikan minimal 2 hal ini. Yang fanatik, artinya orang yang tidak bisa menggunakan wicaksana dan panguwasanya, otomatis ini pasti nyerempet nindak tumindak luput, karena akan nyidrahi kesejatiannya kalau diwedar atau dikupas. Dan yang kedua, yang bisa tetap menjalankan atau menggunakan kawicaksanaan dan menggunakan penguasannya, sehingga apa? Tumindak luputnya pasti tidak akan dilanggar. Nah, kalau dijalankan dalam wujud nyata, contohnya saja karena kuku ini penghayat lagu Wahyu Panca Gaib yang berkeyakinan agama Islam, di dalam Islam sendiri ada seperti itu juga. Orang-orang yang fanatik buta akan berpedoman seperti dia hanya menjalankan atau memilih dogma-dogma atau dalil-dalil yang sesuai dengan seleranya saja. Yang biasanya orang yang saklek atau fanatik buta sehingga menutup mata hati dan mata dohirnya untuk melihat kebenaran yang hakiki atau kawicaksananya semakin lemah, dia akan berpedoman kullu bid'atin dolalah wa dolalatin finnar. Artinya apa? Semua perbuatan bid'ah atau yang tidak pernah dilakukan oleh Nabi atau Rasul itu dianggap bid'ah atau sesat, dan semua bid'ah atau sesat pasti menuju ke neraka. Artinya dia tidak mau tahu, pokok itu tidak pernah dilakukan Nabi dan Rasul, itu berarti bid'ah, dan bid'ah itu sesat, dan sesat mesti menuju ke neraka. Tetapi yang bisa menggunakan kawicaksanaan dan menggunakan penguasaan akan lebih memilih dalil yang inna a'malu binniyat. Artinya apa? Segala sesuatu laku maupun tumindak itu tergantung pada niat. Artinya apa? Dia tidak akan saklek. Karena apa? Dia menyadari bahwa kita hidup itu tidak pada zaman Nabi, bahkan tidak pada zaman sahabat, bahkan tidak pada zaman para aulia atau para imam yang masih dekat dengan para sahabat. Kita tuh di generasi yang sekian yang seperti kuku jadikan mukadimah atau pembukaan dari tema
makna yang kuaturkan itu tadi. Nah, ini pun tidak hanya terjadi pada di agama-agama ataupun ajaran-ajaran luhur lainnya. Semua ajaran luhur, kalau sudah pembawa ajarannya itu sudah meninggal, ditinggal kembali ke alam kelanggengan, biasanya umatnya ini yang kemelinti-kemelinti, titik-titik saklek. Dan ingat, kesaklekan itu tidak akan membawa manfaat apapun, tidak bisa memberikan manfaat bagi yang lain, bahkan bisa menjadi orang takut, ragu-ragu, akhirnya lakunya pupus. Itu tidak terjadi pada di laku kasampurnan urip saja, laku kumpul nunggal suci saja, tetapi di agama pun sama seperti itu. Sepeninggal Nabiullah Muhammad akan terpetak-petak umatipun minimal dua kelompok seperti itu. Satu yang fanatik saklek, yang kedua masih mau menggunakan kawicaksanaan dan panguasan pun. Kawicaksanaan menika kemampuan menjangkau kebenaran hakiki, panguasan menika kemampuan untuk menjadi pelaksana kasih dan sayang, welas dan asih. Para sutrisna ingkang minulya, monggo kita kupas, kita tingkataken tema kita itu tadi, yaitu kawicaksanan dan panguasan pun Sang Rama Putra. Apa itu? Para sutresna ingkang minulya, suwargi Rama semono masih sugeng, masih banyak pasaksen-pasaksen yang bisa membuat kita mudah untuk meyakini. Karena apa? Kita bisa menyakseni langsung. Salah satu contohnya, nate wonten setunggalipun putra sawan dhumateng ngarsanipun Rama Semana. Lajeng piyambakipun nyuwunaken tambahipun umur dhumateng bapakipun. Amargi menapa alasanipun? Kepingin supaya saged ngomong luwih tuwuk dhumateng putunipun. Lajeng dos pundi kawicaksanipun Rama, panguasanipun Rama. Rama ngendika ngaten, ya diparingi waton ora bosen wae. Nah, gina menika Rama piyambak ingkang nampi wahyu utawi pembawa ajaran, kawicaksananipun kang jembar, panguasanipun kang jembar. Padahal kalau sepintas permintaanipun menika sampun kebablasan kadosipun mungguhe menungso. Njaluk apa sing njaluk tambah umur. Nah, dengan kawicaksanan dan panguasanipun Rama ngaturaken saged tetep nentremaken dhumateng putra kala wau. Jawabipun diparingi, ya diparingi waton ora bosen wae. Lajeng dawuhipun Rama, ingkang putra ingkang sawan kala dipun sumeni njabut rambut sirah bapakipun ingkang paling dawah piyambak. Banjur dipun kilaken ngangge jempol, dados panjangipun rambut ingkang paling nisor dikili nganggo jempol. Pira dawane rambut kuwi? Yaiku cacahe tambahi umur sak jengkale jempol, iku berarti tambahane setahun. Nah, ternyata menika terwujud utawi terbukten sesuai dengan jumlahe berapa jengkal jempol kalau wau tambahipun. Nanging karena Rama kalawang maringi atur, diparingi waton ora bosen wae. Artosipun menapa? Sak dibare keturutan, apa priyantun yang ditambahi umur kalau wau lamun digudha putune ora jengkel, ora ngantek duka dan sebagainya, apa bisa tetap ngreksa ratu tetelune? Nah, itu yang pertanyaannya sulit untuk bisa diugemi. Artosipun menapa? Kita ini harus bisa mencontoh kepada
Rama Semana selaku pembawa ajaran menika kemawon saged berlaku wicaksana lan panguwasa. Lah kita selaku putra atau penghayat yang generasi keberapa kita tidak pernah menang gesangipun Rama. Jangan sampai kita pingine api, kepingin wis kabeh ku kepon ulang buluke Rama. Lah pertanyaannya, panjenengan apa bener yakin bahwa ulang buluke Rama seperti yang panjenengan yakin itu yang notabene hanya gecolan buku tinulis dening menungso? Monggo menawi jujur panjenengan kembalikan lagi. Lah kalau seandainya apa yang dipertanyakan putra itu terjadi pada sekarang dan Rama belum pernah memberikan tauladan kayak gini, pasti kita akan menjawab, wah iku melebar jauh itu pertanyaannya, melampaui batas. Pasti seperti itu kan kira-kira kita. Tapi kenapa Rama kok malah menunjukkan kawicaksanaan dan panguwasa yang seperti, ya memang itu kuncoro agama makna yang harusnya putra itu bisa menyengkuyung seperti itu, tidak malah semakin membawa orang itu cilik hati, wedi, ragu dan bahkan takut. Kuwata contoh-contohipun ingkang sampun dituladaken Rama dumateng putra. Nah, monggo dipun lajengaken para sedherek ingkang minulya. Kedah kita wegatosi bahwa kita ini hanya penghayat atau umat, bukan penerima wahyu. Jadi kita jangan sampai terlalu ndaki fanatik saklek. Gunakan wicaksanamu, gunakan panguwasamu sehingga awakmu kita sedaya saged berlaku wicaksana lan panguwasa sehingga kita bisa anjenake tumindak ingkang luput. Wonten suku tunggalipun putra inggih nate kacariyosaken ngaten. Satunggalipun putra sampun nglampahaken kunci utawi sampun seminggu berusaha dengan keras untuk ngapalaken unen-unenipun kunci kemawon 1 minggu lebih, tetapi yang bersangkutan tidak bisa apal-apal, padahal beliau merasa orang yang pintar dalam pelajaran edukatif, saintifik atau pengetahuan, mudah menghafal. Lajeng piyambakipun manelongso ngantos mular, kenapa kok sampai nggak bisa hafal ini? Dan suatu hari piyambakipun sawang dumateng ngarsanipun Rama. Lajeng piyambakipun disabda mijil sakala yang bersangkutan putra kala wau dados tiyang ingkang waskita sing sadurunge serba gak ngerti dadi weruh secara otomatis sakala dadi wasis, dadi waskita atau dadi linuwe, diparingi weruh serba diparingi weruh. Nah, apa rahasianya? Sang putra yang hanya ngapalno tok lho gak iso, kok sakala-kala sawang datang Rama matur piyambakipun nelongso king napa kok mboten saged ngapalaken ngados ngeten-ngeten. Kula menika di pelajaran umum tergolong pinter, lek ngapalno gampil. Karena Rama Semana menika priyantun ingkang estu kelenggahan urip utawi kelenggahan Kang Maha Suci pramila kawicaksana panguwasanipun dikuncarake langsung dipun sabda mijil piyambakipun sakala dadi wong waskita. Nah, coba kalau ini terjadi pada era setelah sekian kurun tahun Rama Semana kondur datang alam kelanggengan, kita yang didatangi putra pasti kita akan sakwasangka negatif yang
muncul paling kue wong elek, wong kunciku unen-unen apik kue ngantek gak iso apal. Bahkan kita akan menunjukkan buku-buku yang bisa ada referensinya bahwa itu sudah masuk hukum bengkok. Apa yang terjadi kalau seandainya itu yang dilakukan, orang tersebut pasti dia akan melakukan sampanan urip, bahkan gagal, bahkan dia akan nelongsonya bukan hanya nelongso, putus asa. Nah ini justru sekarang makin marak, menganggap apa yang dilakukan itu benar hebat atau memurnikan ajaran ulangan Buluk Romo. Nah kalau kita kaji secara jujur saja, kalau penjenengan dikembalikan jadi orang yang seperti itu, ngapal notok gak iso apa gak nelongso, padahal kepingin bisa. Nah itu contohnya, dan masih banyak lagi contoh-contoh yang sudah ditauladanaken dening Rama Semana yang harusnya kita harus bisa sengkuyung. Itulah kuncoro adamakno yang harusnya kita pikul, kita tunjukkan, bukan yang sebaliknya medan-medani garai wong wedi malah gak iso laku, malah gagal. Coba kita penggali. Para sutresnan kami mulya, monggo kita lajengaken. Nah, puncak dari segala tumpang dan tinindih pemahaman dan nglakokaken kuncara adam makna menika terjadi sami sebetulnya. Dulu para sahabat waktu Kanjeng Nabi Muhammad ngendika kadosipun gesangipun wis ora suwe, para sahabat takut, lah Kanjeng Nabi kalau mangke panjenengan sampun kudur, dos pundi kita mangke. Nah lajeng Kanjeng Nabi nate dawuh ngaten, saumpamane Muhammad iku ora ana apa sira kabeh ku bakal nglepas iman sira. Nah ini juga terjadi pada era Rama Semana di saat-saat badhe kunduripun. Rama nate dawuh ngaten bahwa misipun Rama menika badhe nggelar jagat anyar, menika ateges badhe ngrampungi jagat. Jadi kebiasaan-kebiasaan yang sudah kualik ini dibalik. Yang selama ini kita hidup ini hanya ngetutaken ratu tetelu, badhe diwalik. Hidup kita harus ngetut dumateng urip utawi gesang atau rasa. Nah, wonten suatu saat putra menika tanggap, malah bahkan terkesan konfirmasi, artinya minta ketegasan. Mengkaten aturipun putra dhateng Rama. Lajeng dos pundi Rama anggenipun ngrampungi jagat kala waktipun badhe balik gelar jagat anyar. Wanci Rama menika antawis taun 1963 nate dawuh mekaten, Rama badhe mitunggalaken atau manunggalake manungsa sejagat, sedaya manungsa sak jagat menika badhe dipun manunggalaken dening Rama. Pramila menika kathah
para putra ingkang bingung, lajeng dos pundi Rama mangke badhe ngayahaken menapa saged. Padahal wekdal ing salebete taun 1923 mawon cacahipun ingkang sampun kaitung dipun manunggalaken tasih kirang langkung 19.000 menungso. Nah, menika babakan saestune menawi kita selaku putra Rama kedah saged masesoni migateni. Jangan semua yang pernah diaturkan Rama itu dianggap sesuatu yang doktrinasi harga mati. Artinya saklek, harus seperti itu. Kullu bid'atin dhalalah wa dhalalatin finnar. Apa-apa yang tidak dilakukan Rasulullah kalau mengikuti syariat Islam itu adalah bid'ah, dan bid'ah itu adalah sesat. Sesat itu pasti menuju ke neraka. Nah, kalau kita dengan cara berpikir seperti itu, kita akan mudah menyalahkan orang, menyesatkan orang, tetapi kita lupa apa yang kita lakukan sesungguhnya melebihi sesat atau bahkan menyesatkan orang lain. Karena kita memfokus atau menjustis orang itu sesat. Wah, itu bukan wurang-wuruke Rama. Lah pertanyaannya, kamu itu apa benar sudah melakukan wurang-wuruke Rama kalau hanya berdasarkan teksnya buku? Notabene siapa yang menulis buku itu kita juga kan itu persepsi atau perspektif si penulis. Karena ini laku pribadi, meskipun yang kita lakukan sama, hasilnya tidak akan pernah sama. Seperti itu yang aturkan ini tidak mungkin akan sama kalau dijalani orang lain hasilnya. Seperti itulah semua ajaran luhur itu lakunya secara pribadi, hasilnya pun pribadi tidak akan pernah sama. Sehingga pertanyaan putra mireng napa ingkang dipun aturaken Rama kala wau, terus pun dicaranipun Rama anggenipun ngampuni manunggalaken menungso sejagat menika. Nah, wekdal ing taun 1903 menika tasih ketung sak donya kurang lebih 19.000 saja manusia yang bisa dimanunggalkan. Padahal menungso waktu itu sudah cacahipun lebih dari sekian miliar. Nah, anggenipun ngrampungi dos pundi? Mireng pitekonen kados mekaten ingkang diaturaken putra. Lah menika Rama tetep ngaturaken memberikan teladan kawicaksanan dan panguwasanipun yang dimaksud dalam Unan Kunci. Rama jawab mekaten, Rama iki orang rusak, artosipun Rama lebet sanes Rama raga. Lamun ditindakake kaya mangkono apa orang rusak, artosipun malah dibalikaken pertanyaane. Umpamane di paripeksana apa tambah orang rusak, artine maksa uang manunggal duduk teko kesadarane dhewe apa orang rusak. Tetep menika putra nggih tetep gak terima jawaban kok isih dikejar. Lho kene menapa kok ngrisak? Kan tetep gawe angen-angene dhewe wong karepe nulung wong ku ya dipeksakno ae cek gak wong salah ngono lho. Lah jawabipun Rama sangat bijaksana, sangat panguwasa. Mekaken jawabipun, sebab menungso iku obah tanpa mengerti sangkane iya yen kang lagi nedeni mlaku utawa laku. Lah yen ana kang lagi nyetir mobil, motor mobil lan liyane disabda manunggal apa gak ndrawasi ora rusak tatanan jaga. Nah monggo dipun penggali. Jawabannya setingkat Rama priyantun pinile ngadepi kahanan napa kemawon ingkang ngagetake, bahkan ingkang ndadekake kene iki klerup. Bahasane klerup menika kados pundi? Umpami kados kita nemai padha kadangi padha putrane lho, tumindake kaya ngono, apa kene langsung ngejas utawa nglebeli utawa memvonis itu salah.
Nah Rama menika mari tulodo mboten ngaten jawabipun. Kuncara adam maknanipun dipun utamakaken. Wicaksana dan panguwasanipun. Menika akhiripun tetap dikejar kalian pertanyaan kalian putra kalau wau. Lah menawi Rama boten ngagem lampah mekaten punapa Rama saged ngrampungi manunggalaken menungsa sak jagat kalau maksudipun ngaten. Dikejar malih kalian putra. Lajeng Rama negasaken kuwi lho Purbawarsesane Rama. Rama artipun Rama lebet. Rama Maha Suci. Yen perlu ditindakake iya bakal tinindakake, yen ora iya ora. Nah menika cobi Rama kemawon selaku pinilih saged maringi jawaban ingkang tetep ngantremake, ora memaksakan kehendak, ora menjustis utawi memvonis. Nah seumpamane kita orang yang saged dikane pertanyaan ngelus paling ditunjukno buku sing isine iso nyegat langsung naik pertanyaan itu langsung mandek utawi bahasa umumnya bahasa Jawa Timur dan ditujono buku cek kayak kesekat lho iki lho nggih buku kayak ini iki lho ulang Rama lho kayak ngono. Nah padahal ini tauladan Rama yang sudah jadi pasaksen, artinya wekdal gesangipun beliau. Dengan jawaban yang sangat wicaksana, sangat panguwasa, kalau tasik tetap boten terima ingkang putra. Putra tasik tetap ngejar kalian pertanyaan. Saumpami wonten kedadosan sedaya tiyang sami ebah, punapa putra ugi tumut ebah, lah kan salah penapa. Rama karena wicaksana lan panguwasane tetep jawabipun iya amung putra bisa nutup lan mijil amarga wis kagungan asma. Lah menika jawaban Rama ingkang wicaksana lan panguwasa duduk divonis kowe iku aja ngekelan ora ngono iki lho ditunjukaken lamun putra iku bisa nutup lan mijil amarga wis kagungan asma. Sangat bijaksana, sangat panguwasa jawabanipun. Sehingga ingkang mirengaken jawaban tetep lemprem boten kaget malah wedi malah takut. Cobi menawi menika telah ditunjuk lho iki lho nggih buku. Nek ngene iki sampeyan wis nganggar hukum belok. Lho iki lho tanda-tandane lho ngene-ngene. Wis tanpa ngucap ditunjukaken apa sing maca gak tambah ngegirisi, tambah cupet, tambah frustasi, tambah putus asa ora bisa laku. Apa meneh tumindak. Lek laku ora bisa tumindake mesti ora kepara. Lek lakune trep tumindake pasti engko nuju trep. Lah wong kate laku trep wis diweden-wedeni. Apa meneh tumindake ya apa pedhot akhire. Para sutresna ingkang minulya, monggo kita lajengaken. Lajeng kados pundi nemahi laku kasampunan urip laku kumpul nunggal suci di era yang kesekian puluh tahun sabibaripun Kanjeng Rama kundur wonten ing alam kelanggengan. Bagaimana kita bisa tetap migatin gejolane dos pundi? Para sutresna ingkang minulya monggo kita lajengaken. Panjenengan wigatosi menika dawuhipun Rama. Kesimpulan dari apa yang diteladankan Rama, selama putra ini masih kesalahpahamannya, kita tidak boleh menyalahkan, tetapi kita tetap memberikan pepadang. Nah menika atur wicaksanipun Rama lan panguwasanipun. Sing diowahi kuwi duduk jagate nanging manungsane. Bumi kuwi amung manut wae,
jagat kuwi amung manut nurut. Kawit biyen nganti saiki ya tetep kang marakake ana gedra, ana luput, ana cidra kuwi amargi ora tentrem lan sapanunggalane. Kuwi lakune manungsa kang kebak awahana utawi akareta utawi angen-angen panca driya lan budi pakertine. Dados cekakipun aturanipun Rama dadi lek ana rubedane apa wae aja disalahno dhisik. Tapi kewajiban kita tetap paring pepadang. Ini kados kalau wau Rama ngaturaken. Ora jagate sing kudu dirubah, nanging menungsane. Carane ya apa? Ya kuwi aja diturut angen-angenmu, panca indramu, budi pakertimu. Gini nek dijawab ngono sik durung ngerti, ya diaturi pirsa. Wis mulai titik-titik kate resah gelisah galau cepet enggal-enggal numindak patrap kuncine diwaca ingkang sumeleh sumende. Lajeng menawi tasih ngrenda panjenengan tutukaken kalian sikire diluk-diluk dipatrap direksa diresapake. Lajeng menawi kita tasih gurung gemulung tosanipun enggal-enggal dipaweling. Lajeng menawi dipaweling panjenengan tasih boten saged nututi kelorop larepe anggulungipun rasa, panjenengan mijilaken mijil apa? Mijil tambahing pangestu, mijil pangestu dadosipun. Lah, lamun sedaya kalau sampun dilampahaken dilakukan tasih kleret kemawon, monggo panjenengan mijilaken apa mijil sawan dhateng ngarsane Kanjeng Rama sejati. Dos pundi caranipun mijil sawan dhateng ngarsane Rama sejati? Sampun kathah ingkang nawadanaken. Menawi koko pareng izin aturi pirsa unanipun kados mengkaten. Kanjeng Rama sejati Gusti Prabu Heru Cakrasemana sesembahan putra nyuwun katentreman, nyuwun pitedah, nyuwun bimbinganipun, nyuwun tauladanipun, nyuwun pangayomanipun. Ingkang terakhir panjenengan tutup kalian nyuwun welas asihipun Kanjeng Ibu Bumi inggih menika Kanjeng Sri Sejati. Koko wangsuli malih Kanjeng Rama sejati Gusti Prabu Heru Cakrasemana sesembahan putra nyuwun pitedah, nyuwun katentreman, nyuwun bimbinganipun, nyuwun pengayomanipun, nyuwun welas asihipun Kanjeng Ibu Bumi inggih menika Kanjeng Sri Sejati. Menapa maksudipun kepada kita mijilaken sawan dhateng ngarsane Rama sejati? Karena semua sudah mentok. Ini bukan kita ngikuti angen-angen, tidak, bener-bener anggulungaken dipasrahaken sumeneh dhateng ngarsanipun Rama sejati. Karena panguwasan kita sebagai menungso wis gak nutut, dipasrahkan sumelah kemawon. Kados mekaten caranipun. Sikapipun kados kita sikap sungkem. Nah, pertanyaanipun, apakah ini termasuk ulang-ulukipun Rama? Lah, monggo kita kembali akan datang kodima pembukaan kuku ingkang aturaken. Jadi dalam semua ajaran apapun, ajaran luhur khususnya,
para pelaku itu yang masuk ring generasi keberapa, kalau dalam bahasa Islam para sahabat, kemudian para tabi'in lagi, dan ulama itu tingkatnya beda-beda. Kalau para sahabat sepeninggalipun Rasulullah, beliau akan bisa berkomunikasi dengan Rasulullah senaosa Rasulullah sampun sedo. Dengan cara apa? Dengan cara gulungnya masing-masing. Begitupun ajaran luhur. Para pengikut yang pernah nemai sugengipun Rama, insya Allah pasti bisa komunikasi, sehingga apa yang didapat itu sebetulnya untuk pribadi, tetapi bisa digedok tularkan, digosok ginosokkan, tapi tidak boleh memaksakan diri ini harus dilakukan, tidak. Kalau bisa dilakukan dengan cara seperti ini, seperti yang gue aturkan, itu juga dari para bini sepuh yang pernah nemahi sugengipun Rama piyambak. Dados orang-orang yang pernah nemahi sugengipun Rama sok-sok menawi sowan dateng Purworejo menika, beliau pasti pulangnya dapat oleh-oleh. Lah oleh-oleh itu dari geteripun anggulung kunci, sehingga Kang Maha Suci piyambak akan memberikan geter rasa, dan itu jadi solusi. Dan kalau itu kita saklek, wah itu tuh ulang-ulang Rama pasti berfitnah seperti itu. Karena apa? Dia tidak bisa menjangkau hal seperti itu. Kita ini masih generasi kesekian. Nah, jadi apa yang Kuku sampaikan itu tadi adalah oleh-oleh dari para penghayat yang masuk ring satu atau generasi pertama. Artinya beliau itu ulang wuruk saat Rama masih sugeng, sehingga dia akan bisa meresap apa yang disampaikan Rama semana minimal itu 80%. Dan tidak jarang pasien itu seperti itu, banyak sekali. Dan itu memang sifatnya pribadi, tetapi kalau untuk gosok dinosok ada baiknya disampaikan, supaya apa? Orang yang mendapat masalah yang sama bisa mendapat harapan untuk tetap bertekad madep tetap laku ini, supaya bisa nemu mahananinya. Nah, kesimpulannya di semua ajaran, kalau pembawa ajaran yang bersangkutan itu sudah kundur ing alam kelanggengan, pasti banyak amaneka warna kahanan. Nah, khusus di Wahyu Panca Gaib, Wahyu Eko Buwana ini, nalika Rama Raga menika kundur ing alam kelanggengan juga terjadi seperti itu. Pramila suatu ketika nalikane setunggal putra nanggetaken Rama menapa tasih kenging saged sirna Rama Raga mangke. Lajeng jawabipun Rama, raga kuwi tetep owah lan gisir. Artinya raga iku mesti ana titiwancine sirna. Lajeng putra menika tetep ngejar menawi mekaten punapa raganipun Rama ateges Pak Mono mangke ing benjing titiwancine inggih wangsul dhateng alam kelanggengan. Maharawa gujeng mesem, iya, jawabipun tegas iya. Dados ateges suatu saat pasti Rama Raga akan kembali ke alam kelanggengan, karena Rama itu juga manusia. Rama Raga itu nah, nalika dijawab meyakinkan iya balik, malah pertanyaanipun putra mekaten. Lajeng sabibaripun Rama kundur, sinten ingkang badhe nggantosaken Rama? Nah, akhirnya pertanyaan ini kan tambah bingungaken.
Sama seperti yang Koko ceritakan tadi, ketika Nabi Muhammad dadi sedo, para sahabat menawi Kanjeng Nabi kondur, sinten mangke ingkang gantosaken. Malah Nabi akhirnya membalik ngaten, lamun Muhammad menungso iki ora ana apa njur iman Islammu mbok delek. Nah, kados mekaten. Lah menika monggo kita tutukaken ingkang dipunaturaken Rama. Kagem jawab pertanyaan pun salah satunggal putra kala Rama ngaturaken ngaten. Rama kuwi ora darbe wakil sapa wae. Tan boto wakil. Krana urip iku ora ana wakile, tan boto diwakilake. Dadi ora ana sing ganteni dijawab bloko suta kaya mau, tambah putra kala tambah bingung. Lajeng sinten ingkang manunggalaken para menungso? Pertanyaan berikutipun. Tegasipun Rama, wis ora perlu maneh amarga wis dadi putra. Sak anak turune mengko wis suci kabeh. Lah menika jawaban yang wicaksana dan panguwasanipun dipun tunjukaken Rama sehingga menika kuncara ada makna saestunipun. Dengan pertanyaan yang sudah notok memojokkan kalau wau dijawab saged maneges ngegles. Wis ora butuh manen mandhungelake manungsa. Amarga apa? Wis ana sing dadi putra. Lah putra iku sak anak turune kabeh iku iso suci. Sak turune. Lan putra kuwi bisa maring kunci marang pepodo sing mbutuhake. Ora mun nanggalake lho ya. Dadi yen sapaninggalipun Rama kondur ing alam kenanggengan ada yang mengaku-ngaku bisa manunggalkan. Itu ateges bener-bener nyelewar. Dados itilahnya bukan manunggalkan. Paring kunci, paring asma boleh. Manunggalkan tidak. Lajeng sak paring asma nuntun. Cara apa? Cara menggunakan asma. Sabi baru pun nonton sampun lepas, tidak ada istilah guru dan murid, pemberi dan yang diberi, sudah tidak. Dengan asma yang bersangkutan akan menggerakkan atau menemui guru sejatinya sendiri, itulah yang membimbing dia. Tetapi nanti karena laku ini pribadi, pasti nanti karena kebiasaan hidup sebelum menerima kunci itu pasti banyak gerakan obahnya yang di luar angger-angger, pasti nemu kahanan yang bingungaken. Nah ini butuhnya abdi kekadangan, butuhnya bakti kekadangan atau bini sepuh, tidak boleh lepas, harus tetap ada beban moral memberikan pepadang bagi siapapun yang membutuhkan. Bukan berarti kalau ada yang tergerak untuk berbagi kemudian dirasa oleh salah setunggal putra karena jangkauan perspektifnya tidak menjangkau seperti itu langsung menjustis, wah itu duduk ulang wuruke Rama. Tidak seperti itu. Dan dalam puncak kesimpulan dari pembahasan inilah nanti akan ngegresipun kados mekaten. Monggo kita laksanaken. Para sedherek kami ya, dados sedaya putra menika mangke anak turunipun kalebu suci. Artinya apa? Putra yang bersangkutan itu bisa mulai nyampurnakake utawi memberikan kunci dan juga memberikan asma dan nuntun, bukan menunggalkan. Pramila kesimpulan dari yang terakhir adalah di pertanyaan yang terakhir putra tersebut kedumateng Rama. Menika pertanyaanipun. Lajeng dos pundi Rama saksampunipun Rama raga menika kondur dados pundi para putra? Punapa dipun tilar Rama atosipun nggih Rama raga nggih Rama maha suci. Lajeng Rama dengan sangat bijaksana dan panguwasanipun ngaturaken ngaten. Ditinggal menyangen di Rama kuwi lenggah ing telenge rasane putra. Dados monggo dipun garis bawahi Rama
Rama Maha Suci menika lenggahipun wonten ing teleng atinipun para putra, telengipun rasanipun putra. Dadi ing teleng rasane putra iku lho lenggahipun Rama. Tetep lenggah langgeng. Dadi ya tetep kecedhakan manunggal piulet pinuletan kelawan putra. Mulawe kuwi pulet pinuletan Rama kelawan putra itu sinebut Sang Rama Putra ingkang kukuh dadosaken tema wonten ing bahasan menika. Dados menawi panjenengan yakin bahwa Rama Gusti ingkang Maha Suci menika lenggah wonten pundi? Inggih wonten telenge manahipun sedaya putra. Inggih menika telengipun rasa. Dan itu langgeng. Lah dados putra yang hidup sesudah Rama kundur menika menawi tetap saged meyakini goceli keyakine bilih Rama Maha Suci tetap lenggah wonten ing telengipun rasanipun sedaya putra, kita saged klebu sinebut Sang Rama Putra. Kewajibanipun napa tetep anggenggayuh kawicaksanan panguwasan kangge anjenenake tumindak ingkang suci menika saged ditumindakaken kelawan nguncuraken adamakna dumateng tindak tumanduk kita gesang wonten ing alam donya. Aja sampai nyidrani ngloroni gawahe wong ruwet reget utawi kuwatir. Tapi solusi, juru solusi problem solving ipun putra Rama sedaya kedah harus jejiban kados mekaten. Pramila para sutresna ingkang mulya, angga kita melai sak menika kedah mulai tetep migateni ngelingi istilah Sang Rama Putra menika wonten ing saklebeting manah kita. Jadi kita ini hanya bukan sekedar putra, tetapi Sang Rama Putra. Artinya kita sudah dilenggahi Kang Maha Urip inggih menika Rama Gusti ingkang Maha Suci wonten ing telenge manah kita. Sehingga napa kita mencari goleki sesuatu yang bersifat hakiki kita tidak kesulitan. Kita cuma menggunakan wahyu panca gaib kita, wahyu eka buwana kita, mulai kunci, asma, singkir, paweling sarta mijil. Pangolah kita kelawan mijil, pangrengga kita cegah dahar kelawan guling. Menika kemawon ingkang kita gojeli lajeng selalu dalam tindak nyata kita gejolani pangumbahipun raga. Menika kerepipun kangge tetap kita saged merasakan lenggahipun Rama Kang Maha Suci wonten ing telenge rasanipun putra. Ateges kita sampun saged kalebet sinebut Sang Rama Putra. Pramila para sutresna kami mulya, monggo mulai saat ini kita tidak hanya menyadari membangga-banggakan diri sebagai seorang putra saja, tetapi kalau kita sudah bisa menyadari kita ini Sang Rama Putra, maka kewajiban kita tetap mencuraken ada makna. Artipun kita tetap bisa memberikan ketenteram duduk meden-medeni wong. Laku kita harus bijaksana, tidak boleh fanatik berlebihan, tetapi bisa membuntu orang yang ingin laku kasampunan bisa menjadi berhasil, bukan malah sebaliknya. Pramila harapanipun kuku monggo ingkang kuku aturaken mugi saged manfaat guna lan mahanani, mbok bilih dipun terapaken dalam tumindak nyata, mbok bilih wonten atur kathah kuku ingkang lepat, estu kuku nyuwun gunge pangaksami kelanten kuku menika menungsa ingkang naif hina lan kebak lepat. Matur nuwun sanget wigatosipun billahi taufiq wal hidayah wa biridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kepanggihan malih wonten ing episode salajengipun. Matur nuwun, terima kasih.